bagus yo pijer muwun Iwang Agung paringono pepadhang dhateng jasad kula dewa mboten kinten babar pisan bilih sisip anggen kula ngasta bawat peperintahan Garing Astina Yai Pandu pun kakang jaluk ngapura ya Di Ngastina ora kaya dek nalika diasta dening Yai Pandu Ngastina rusak Ngastina remuk bubuk dadi rempon kahanane pun kakang ratu ingkang tuna ing budi cingkranging samubarek sawijining nalindra ingkang ora bisa nyumurupi marang gelaring jagat wiwahe seming rembulan anane mung diblithuk karo menungsa saka kiwa tengenku lan ngarep buriku Wah Penemban kula nyuwun pangapunten Wah Penemban tobat kula nyuwun pangapunten Kakang Adipati mestinipun boten nganten anggen paduka ngraosaken dhateng kawontenanipun nampan menika tumrap kula boten wonten undu-unduanipun menawi para Pandhawa menika tasih gesang jer menika sanes putra paduka ingkang sah menika nggih para Sata Kurawa kula sampun sangat-sangat anggen paduka menggali dhateng para Pandhawa tumrap kula Pandhawa tasih gesang nggih prayogi upami sampun boten wonten inggih kados pundi malih kedah dipun ikhlasaken ingkang kedah panjenengan muktekaken tuwin dipun budidaya supados saged mukti menika namung putra-putra paduka para Sata Kurawa kenging menapa temen paduka nutuh dhateng diri paduka piyambak namung babakan para Pandhawa menika naminipun panjenengan menika ambebecer dhateng penggalih ingkang tanpa gina Kakang Adipati dari wong wadon mamah kendali senengane mulah muruk karo wong lanang iki dudu perkaramu iki perkaraku mergo kowe ora ngasake duwe anak para Pandhawa Pandu kuwi adikku dari aku mukti ngawibawana negara Ngastina duk nalika semana isih diasta dening Kyai Prabu Pandu diayomi uripku ning bareng aku dititipi anak-anake kok aku ora iso nggula-wentah karo anak-anake Pandu ingkang mestine antaraning Kurawa lan Pandhawa kuwi padha urip bareng ning negara Ngastina ning mergo aku wuta aku ora weruh wekasan aku gampang diblithuk karo menungsa sing panjingan jiwane iblis mestinipun cukup wong wedok senengane wangsulan inggih nyuwun pangapunten wong wedok anggere rambute kriting ngono mesti rambute kriting gegere lengkung ugi senengane melu-melu perkara nek di kekarepan ora kena dindake nek sing muni kekarepane iki ya kudu iki aku wong lanang nganti kaya babak-babak dengkulku apa tumon ratu kok saben dina kon ngombe ndok bebek 40 engko nek aku sing dikarep kowe ora gelem tok tinggal ndelik mongko kowe ora ngerti nek aku wuta nabraki apa-apa gregeten tak tutukke tobat nyuwun pangapunten Kakang Adipati nyuwun sampe melu perkara iki wong Penemban dinten sak mangke anggen kula njenengaken Kurupati minangka dados Prabu Anom kula jabel tetep Pandhawa ingkang kedah nampi negari Ngastina. Oh sik bener nanging kurang bener. Liripun sabda Brahmana Raja ora kena wola-wali.
kaya Wikresna tumameng delancang yen nganti wiwolawali pangandikaning Ratu Ngastina iki mengko ora bakal becik kedadiane ning negara Ngastina. Inggih lajeng lenggah sing prayoga ning kene akeh para pinter akeh para winasis klebu Begawan Durna apa dene Wakmu Ngetal Kandha ingkang bakal asung pepadhang klan penggalihing Kaki Prabu Dastarata. Lenggah nggih lenggah aja kaya ngono ndak sinuraking jagat adeking Ratu Ngastina Dastarata. Wah, Penemban sewu-sewu kalapatan kula nyuwun pangapunten. Iya, ora dadi ngopo. Ingkang wigati saiki perkarane dirembug Begawan Durna. Kula wonten paring adhawa, kowe kawit mau kok ora sambung rembug. Mara gage matura, iki carane kepiye supaya kabeh padha trimane. Oh, kandhak bleguduk suwalu gembel, sumarante. Hawela. Nuwun sewu, Penemban. Menawi saking pamrayoginipun ingkang abdi ing Sukalipun Begawan Durna, kula menika apal kaliyan para Pandhawa. Pandhawa menika piyantunipun sabar, ikhlas. Menapa-menapa tansah dipun tampi dening para Pandhawa. Mila samangke Pandhawa dipun lintoni bumi ingkang wiyaripun lan suburipun sami kaliyan negari Ngastina. Lah kuwi pamrayoga ingkang bener. Sabanjure saiki aku tak takon karo kowe, banjur bumi ngendi sing padha karo Ngastina? Nah, menawi areal pertanahan menika kula mboten mangertos, iki ngertos Adipatih Harya Sengkuni. Suman, wonten dawuh, apa kene isih ana bumi ingkang jembar lan subure padha negara Ngastina? Tasih. Ngendi Suman? Namung tasih wujud wana ingkang namipun wana marta, inggih wana mrentani. Usik-usik. Aja kesusu. Biyen dek nalika aku isih enom biyen tau nderekake Kanjeng Rama Prabu Sentanu bebedak ana ing wana marta. Kuwi dudu wewengkon Ngastina, ning kuwi wewengkon Wirata menika rak riyin. Sasampunipun ing abdi dados patih menika pathokipun kula wiyaraken piyambak. Lho. Pathoke mbok jembarke dhewe? Nggih. Apa entuk dipalilaing wong Wirata? Mboten, namung niat kula piyambak supados Ngastina saya jembar. Lho. Nek kowe jembarke pathok kuwi kowe nerak pernatan hukum. Hukum menika ingkang damel kula kok diterak menika dos pundi? Hukum Ngastina menika ingkang damel kula. Mila mboten wonten hukumipun. Nek ora ana hukum negara kowe bakal dihukum karo sing gawe urip. Perkara hukume sing gawe urip kuwi ngrasake aja nek wis mati. Saiki rasa ngrasake hukume sing gawe urip wong kulaku ya ming budidaya supaya Ngastina saya subur, saya akeh sandang pangan sing metu saka wulu-wetu negara Ngastina. Ning sampean nerak pacak marang wewengkon Tapel wates negara ing Wirata Depate kajenge to sampean mboten sah rewel. Butuhe ngaten kemawon. Dadi Wanamarta. Nggih. Nuwun sewu, sing arep diwehi Wanamarta niku sapa? Lho. Pandhawa. Pandhawa sampun pejah. Kula buktinipun. Ngene wae Sengkuni. Saiki ngene, tinimbane kakehan gunung tanpa guna. Ayo, kowe karo aku, nadyan aku pendhita, ora nate tumindak dosa. Ning merga saka lambemu sing angel diindakake, ngene wae. Nek Pandhawa mati ngetal kandha kukupen kabeh. Ning nek Pandhawa ijik urip, kowe minggat saka Plasa Jenar. Lho ora? Ha niku kula mboten wani. Wong kula menika le nemokke rongkongan inggih mbok menawa. Lah, tegese kowe isih durung mesti ento Pandhawa tekaning pati. Mongko aku nyatane wis weruh dhewe ento Pandhawa ngukup lan bisa mupu sayembara ing Pancala. Wis mingkari titen-titenan. Monggo menawi dipun buktekaken kemawon Pandhawa tasih pejah utawi tasih gesang menapa sampun pejah. Yo, saiki dinteni. Yen nganti mleset tuturing Begawas Bisma, aku tak lerek dadi pendhita ora mendhita ning Ketal Kandha Sengkuni. Sinamati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra
bali lumut ambraganggeng awita denceng dencengan latal dari Kendari wonten mengendika ing ngadawa menapa ngati-pati gumarubuk kaya nangin gedhe ingkang mlebu jroning kedaton negara Ngastina pangiraku kaya ketaman prahara lah kok sirep-erep ilanging maruta ana gondo arum iki sapa Ndari ingkang sowan sapa tobat nyuwun pangapunten menika ingkang katingal sowan putra paduka piyambak lho sapa Dursasana apa piye? Sanes. Kartomarma. Menika ugi sanes apa piranganing Kurawa sapirangan mungganing Gatraya. Menika ugi sanes Kakang Adipati. Lah iya, lah sapa? Menika putra Paduka mingkat bajanipun Nyayi Kunthi kali Brata. Pun Bratasena. Sapa? Bratasena. Bratasena anakku. Inggih kasinggihan mekaten. Suman mau nendi? Sengkuni mau nendi? Wonten mriki Suman kula wonten maring adawuh sing teka iki sapa sing prapta iki sapa inggih anu sinten niku Raden Bratasena sing matur nek Pandhawa tekaning pati sapa kula terus saiki kowe nyawang ora iki sapa sing teka nggih menika Raden Bratasena tegese Pandhawa mati lho tegese Pandhawa ijik urip nggih kula rak iki namung mbok umpami Pandhawa menika sampun pejah rongkonganipun wonten buktinipun yen ngono bener ngendikaning wong Talkondo yen to rongkongan mau rongkonganing Kuruncana sak anake 5 cacahe sing padha mbok aturake yen to kuwi rongkonganing Pandhawa Suman kowe kok tegel-tegel arep apus-apus karo aku to wis ngerti aku ki colok hina cacat netra ora weruh marang gelaring jagat eseme rembulan ning tremune mesti tok blusuke laku ning Ratu Ngastina menungso keparat to inggih ora sawang sulak janji tok baleni ditenono ak copot ku lho gua baleke ning Kloso Jenar dadi jelantah to inggih kowe ngerti ora to kowe iso tuku apa-apa ora mergo kowe melu aku to tak lah kok dadi kowe arep tumindak kaya mengkono kowe ro Mbak Yu mungkin ora melu aku dadi apa kowe Karang ya bawahan iki mesti ngono ora sak sampun rebuk mboten Bratasena padha kandhil harja saprapta mungkir anakku wong bagus Bratasena wah biyuk-biyuk suaramu nadyan aku ora weruh marang gelaring jagat seming rembulan ora iso weruh marang endahing jagat ning aku iso krasa sepira to dedeg piadekmu gene swaramu kaya mengkono Dastarata bapakku aku ngaturake basa aku katura ya tak tampa cah bagus pangestune wong tuwa Tampanana ndak gegem dadekake jimat Bisma kakekku aku ngaturke sembah ladala putu ya rahayu Yonggir tansah kinalisna saka Rubeda pangestu ning wong tuamu Tampanana ndak gegem dadekake jimat Durna bapakku aku ngaturke sembahku katur lole anakku Ngger anakku wong bagus Bratasena wong sing tak tresnani ora kejaba mung kowe ya Bratasena semenjak ilang mbok menyang diparane pendak bengi ora kendhat kutasa manekung puja brata ngersani Gusti ngakarya jagat muga-muga Pandhawa tansah kinalisna saka Rubeda tansah wilujeng nering sambikala buktine apa dongane bapak ditampa dening panguwasaning dat Kamur Wendat Bratasena kowe slamet ya Cah Bagus slamet syukur waras to Ngger waras pangestune bapak Tampanana yo tak gegem dadekake jimat Kurupati kakangku aku ngaturke bekti ya Dimas ndak tumpuk pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat Dastarata bapakku piye Ngger syukur kowe ora dibagekke dhewe ora taya kowe mangka ketok lho kabeh dibekteni kok aku kok ora wong
iki mingkari undu-unduane. Nek pakartine elek ya undu-unduane mesti sarwa elek. Tandurane ala ya undu-undune sarwa ala. Tandurane becik ya undu-undune sarwa becik. Wong sampeyan iki wong urip kok dipatekke syukur. Ora disebuteni karo Bratasena. Ora diwekteni ora patheken. Ora apa-apa. Dastarata bapakku. Kulup Bratasena piye? Sing gedhe pangapuramu tanpa nalika aku sowan ning negara Ngastina. Mestine wae ora usah perlu ngaturke sepira kelebutan. Ngastina iki darbeking para Pandhawa. Pandhawa duwe kewajiban tumraping negara Ngastina, mula ndak keparengake mlebu metu laladan lan wewengkon Ngastina. Ya ngaturake panuwun. Sabanjure ora duwe niat nedya gawe goreh penggalihe Dastarata bapakku. Niatku mung kepengin nanjihake bab negara, dudu kuwi. Lah nanjihake bab apa? Aku mung kepengin krungu ngendikane saka Dastarata bapakku duk nalika Bapa Pandhu bakal nurut marang Kasedan Jati. Bapa Pandhu weling apa karo Dastarata bapakku? Yo nadyan wis mataun-taun nang aku ora bakal lali Kakang Adipati. Kula titip anak-anak kula Pandhawa, kula tringgala wentah tuwin kula titip negari Ngastina saketahipun. Mangke menawi anak-anak kula sampun dewasa, Ngastina menika kula aturi mangsulaken dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Ngono mungguh ngendikane bapakmu ya Yayi Pandhu. Para gage saya aku tak matur. Pandhawa wis padha dewasa, Pandhawa wis padha isa ngulir budi ngasah kadewasan. Dina samengko aku diutus dening Kunti Babu supaya nanjihake bab negara Ngastina. Mula wektu dina iki aku njaluk keterangan ingkang gumathok. Babagan negara iki bakal kok balekake marang Pandhawa wutuh apa mung sak sigar semangka. Pandhawa bakal nampa apa wae ngendikane Dastarata bapakku. Jagat Dewa Badra jagat pangestunggal. Bratasena, Dastarata bapakku piye? Upamaku mbok arani luput, apan pancen kepara nyata. Kabeh tuk sumbering perkara keluputan iki eneng bapakmu Dastarata. Kowe tak kandhani yo nggih. Nalika sak candra ingkang kepungkur ana ingkang biyawarakake yen to Pandhawa wis tekaning pati. Mula gandeng Pandhawa tekaning pati wis ora ana sing tak toleh-toleh meneh kejaba mung kakangmu si Kurupati. Aja nganti Ngastina iki komplang, ora ana ingkang lenggah dampar. Tumuli sakwise aku ngerti yen to Pandhawa wis padha tekaning pati, nadyan kabar mau ora nyata, awakmu ing Ngastina misuda marang kadangmu si Pambayun ya kuwi si Kurupati minangka dadi Prabu Anom. Monggo wis kabeh sumebar warata saindenging jagat yen to ingkang bakal gumanti ke Prabu Ngastina kuwi si Kurupati. Kulup yen to nganti ucape Ratu Ngastina iki blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentre doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngastina kuwi wong sing ora tetek marang kewajiban kanalindrane. Yo mula reksanen kanalindraning wakmu ing Ngastina. Reksanen yo nggih tak jaluk negara iki ikhlasno men dilenggahi si Kurupati nanging Pandhawa bakal entuk liru bumi ingkang jembare sak traju sak bobot kelawan Ngastina. Ya subure ya becike kabeh mau bakal padha kelawan negara Ngastina. Dastarata bapakku. Bratasena piye? Yen to pancen kaya mengkono, babagan Ngastina wis mbok paringake marang Kurupati, Pandhawa ora bakal awel sarta anggrundel. Pandhawa ikhlas. Nanging jumbo kalau ngendikaning Dastarata bapakku yen to bakal menehi bumi liru Ngastina, ya kuwi bumi ngendi, papan pernahe menyang ngendi, wujude apa? Mara gage dawuhna. Wujude wana, alas gung liwang-liwung, alas gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Kang aran Wanamarta. Yen Pandhawa nampa Wanamarta minangka dadi liruning negara Ngastina, babatana Bratasena. Babatana yen bisa mbok babati yasa negara Muktiya Ngawibawa Nyakrawati ana ing bumi tanah Wanamarta. Werkudara. Wah. Yen pancen dadi palilahe Dastarata bapakku, aku mengkari manut. Dina iki aku njaluk pamit
Aku budal menyang Wonomarta lak babatane Wonomarta kusik Bratasena aja kesusu. Durung ilang kangenku ayo tak kanthi kembul bujana karo wong tuamu. Perkara kembul bujana tinemu mburi yen wis rampung gaweanku mengko gampang gone padha bakal rupian lan seneng-seneng. Yen wis dadi niatmu budal saiki, mula saiki matur kinarya tandha tresna. Aku marang anakku si Bratasena, kowe njaluk sangu apa, Nggir? Kowe njaluk sangu apa? Apa Brana Pijes? Gunane apa aku bakal nyambut gawe babat alas dadak sangu Brana Pijes? Malah ngewu-ewu manteng ing ciptaku, ngewu-ewu nggonku prihatin, ngewu-ewu nggonku nglakoni tapa Bratanadya babat. Apa njaluk pira wadyabala supaya ngewangi nggonmu babat? Babat Wonomarta yen iso tak lakoni dhewe. Apa ora nyuwun wadyabala kinarya ngrewangi nggonmu babat? Sesuk yen dadi negara upama aku kelakon babat yen aku mukti ning negara Ngamarta. Wong-wong sing padha ngrewangi aku mesti padha ngrasani karo aku. Pandhawa kaiso mukti merga saka aku. Mula aja nganti nggonku nglakoni pegawean iki mutangke budi marang sapa wae. Aja keputangan budi marang sapa wae. Iso tak lakoni dhewe, ora iso ya tak lakoni dhewe. Kanthi cara mengkono aku ora keputangan budi marang sapa-sapa lan ora mutangke budine sapa-sapa. Kowe adalah jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu. Wis saiki pancen kaya mengkono, aku njaluk aturmu kowe nyuwun apa? Aku njaluk siji Dastarata bapakku. Sawise budalku iki mengko aja dahar, aja nindra. Nganti tekan rampunging pakaryanku sawise aku kelakon babat Dastarata tak keparengake dahar sarta nindra ingkang jenak nanging sadurunge aku rampung babat aja pisan-pisan dahar woing dami sartane nglakoni sari. Wah nyembuh marang kasutapaning Bratasena jagat Dewa Bathara jagat Pangestu. Hormati wonten dawuh krungu ora tembunge Adi Mulana iki contonen nggih. Wong tuaku ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina ning weruh kelakuane anak sing kaya ngene nadyan wong tuwa isih urip kaya wis anguk-anguk lawanging swarga. Kestaken dawuh. Pandu anakmu kok dadi apik-apik kabeh. Wah, rasah dadak ngrasani sing ora ana. Wektu dina iki aku njaluk pangestu budal marang Wonomarta. Ndak pangestu ni muga-muga lebet ing karya ya Nggir. Bisma hakekku aku nyuwun pangestu. Bratasena ora kendhat ngenipun yang sanga Takanda bakal tansah nglakoni semedi sak rampungmu nggonmu babat. Yo aturke penuwun. Durna bapakku. Aku njaluk pamit. Oh, Werkudara, aku arep nglakoni Senin Kemis. Nganti sak rampunge nggonmu babat Wonomarta. Senin Kemis, pokoke aku nglakoni poso. Wah, yo. Nyembah marang kekuwatanmu nggonmu nglakoni babat Wonomarta. Muga-muga lebet ing karya ya, Nggir. Hormati kakangku aku njaluk pamit. Yo Dimas sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dastarata bapakku. Pisan meneh aku nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga digawa kulup Bratasena atmajaku cah bagus. Bratasena, aku arep mbok kapake Bratasena. Sajake kowe ora trima atimu. Wah, aja kleru penapa. Dastarata bapakku. Wiwit cilik aku ora dimong karo Bapa Pandhu. Wiwit cilik ora duwe wong tuwa sing tak anggap bapak ming kowe. Wah, dina samengko mara gage sawangen jagate Bratasena. Yen jagatku iki doyong tegese aku modar ning Wonomarta. Nah yen jagatku jejeg tegese aku bakal kelakon babat Wonomarta. Aduh jagat Dewa Bathara jagat Pratingawe ladal. Kumesar penggali awakmu ing Ngastina. Bratasena ndak sawang jagatmu katon jejeg kenceng. Ora ana doyonge. Muga-muga kasembadan penjangkamu ya Nggir. Pangestumu sing tak suwun Dastarata bapakku.
tepining wana marta. Wana gawat liwat wingit kepati satu mati jalma mara keplayu. Aja ta wujuding jamak lemaring menungsa nadyan Jawata wae ora wani mudhun madyaning wana marta. Para ndiri mangke Sang Bratasena wis prateng tepining wana marta nadyaning wancirina katon wancirati. Awit saka petenging wana marta pangsambung sunambung miwah keteling ron-ronan ingkang amayune wana marta. Para ndiri mangke Sang Werkudara datan wonten ingkang gumana musik wonten manahipun Sang Werkudara kejawi amung dawuhipun ingkang wa ing Astina. Bila sigra miwiti babat nalika semono Sang Bratasena miwiti babat anggempur wujuding wana marta. Kemah katika bubras langkrah candrane. Sigra tetel gayung akasa silari Sang Ramandaya Pati. Ana yaksa gung cangkremarane kathah sini. Mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng. Lagi wae nampa timban dawuh timbalaning wong pikulun Bathara Bayu. Yen to aku Bayu Kenara kuwi duwe kadang kang aran Bayu Panutup. Monggo aku urung tau ngerti mung diwenehi ngerti ciri getheke. Lah kok dadi kene satriya ingkang ngamuk punggung ana ing telenging wana marta. Monggo tak sawang jumbuh kan ngendikaning wong pikulun Bathara Bayu bab sandangane mbok menawa iki dadi jalaran gulu ketemu karo adiku lanang. Yo tak cobane satriya iki. Elok temen ing atase kabeh kewan padha mlayu gila karo aku. Wedi ento kembrukan wit sing gedhe sarta wedi ento nganti penteban wujuding watu sing gedhe. Singa, gajah, macan padha keplayu. Lah kok dadi iki eneng wujuding munyuk. Gedhene mung sak lengenku. Malah rumangsane kaya ning omahe dhewe iki klekaran ana ing dhuwur watu. Kowe sapa yen pancen bisa tata jalma gaging aku? Gadal, Raden nyuwun pangapunten. Menawi paduka dangu kalian kula nami kula pun Senggana. Senggana. Inggih, sebab apa kowe ora melu mlayu karo kanca-kancamu apa kowe ora wedi yen to kemblekan wit sing gedhe? Nyuwun pangapunten Raden. Estunipun kula menika ugi badhe lumajar, nanging nuwun sewu, kula menika nggadahi cacat, kula menika mboten saged mlampah. Tegesipun kula menika wanara ingkang lempoh. Kowe kethek sing lempoh. Kasinggihan mekaten. Yen nganti kowe ora lunga, kowe kemblekan watu, kowe ketiban wit sing gedhe, kowe tekaning pati. Sampun kula ikhlasaken nyawa kula. Jenyatanipun sampun boten ingkang wonten ingkang tetulung dhateng kula. Kajengipun mbok menawi sampun pinesti kula kedah pejah wonten telenging wana marta. Yen kowe mati sing ngluputan aku mergo aku sing babati wana marta.
Lah lajeng kedah kados pundi? Wong nyatanipun kula mboten saged mlampah, kula mboten saged lumajar. Saiki ngene. Upama kowe tak uncalke aja nganti mapan ana ing papan kene piye? Ning upama kowe tiba ning Padas, tiba ning jurang. Upama kowe cilik loro gedhe tekaning pati. Aja ngluputke karo Bratasena. Ning pancen pinesti kudu kaya mengkono laku ning uripmu. Waduh. Lah iki sampun. Menawi tela mekaten lan sampun boten wonten margi malih kejawi kula namung dhederek kersanipun Raden Bratasena. Samangke monggo kula tring junjung kula lan kula tring nguncalaken ikhlas karo patimu. Boten ikhlas sabab menapa sampun boten wonten margi malih. Yen pancen ikhlas mapano tak uncalke aja nganti patimu kaningaya kemblukan watu sarta wit sing gedhe senggono. Pamer kowe umuk karo Bratasena. Mangkene miyen kula pamer bab menapa? Ing atase gedene ming sak lengen tak junjung aku ora kuat. Mongko watu gedene sak gubuk rong gubuk. Wit sing gedene nganti 10 prangkul tak jebol wae entreng. Lah kok dadi aku ming junjung karo wujuding munyuk putih semono tetep yadeke aku ora kuat. Wah, kowe pamer. Kowe pasang aji Jaya Kawijayan. Mboten Raden, mboten kula mboten nate tumindak kados mekaten. Kowe aja pamer, kowe aja umuk. Aku ya duwe sedulur munyuk putih wujude kaya kowe. Sing jenenge Anoman, sing jarene guruku Bathara Bayu kuwi kadang tunggal Bayu. Ditenono. Apa mbok anggap munyuk putih sing ampuh ming kowe tok senggono. Sesuk yen aku ketemu karo Anoman tak kandhake kakangku tunggal Bayu. Mesti sak taju, sak bobot karo kekuatanmu. Aduh adikku, adikku. Oh, Bratasena. Bareng aku ngrangkul si Adi, lah kok malah tok jotos iki piye? Wah. Kowe munyuk mencla-mencle. Mencla-mencle piye? Kowe mau ngaku jenengmu sapa? Senggana. Lah kok dadi kowe ngrangkul karo aku? Mergo kowe adikku. Saka ngendi nggonmu ngarani aku adikmu? Aku ora duwe dulur kaya kowe. Ning aku duwe dulur jenenge Anoman. Kok sik to? Senggana ki ya Anoman. Anoman ki ya Maruti, Maruti ki ya Ramandaya Pati. Aku Gurundaya. Jenenge Senggana ki pirang-pirang. Aku ki kadangmu sing tok sebut-sebut tunggal Bayu mau, Anoman ki ya aku. Wah, ora percaya. Lho. Ora percaya piye? Jarene Bathara Bayu paring pangandikan Anoman ki ora cilik kaya ngono. Ning gedhe tetep yadeke padha aku. Lah dalah. Aku ki nek dong cilik ya cilik. Nek dong gedhe ya gedhe. Mung karo karepe lan kebutuhane. Lah wong ora dienggo apa-apa kok kon gedhe. Wah, aja sembrono. Aku ora sembrono. Nang ngopo kabeh mau kasunyatan. Wah, ya wis. Yen pancen kowe Anoman, kowe tak aku dadi kadangku tunggal Bayu. Ya, aku Bayu Kenara. Si Adi Bayu Panutup. Yo pancen bener mengkono. Wis saiki ndang Bali yo. Lho kok sik to? Bali piye? Wis sak Pejagong wis ketemu butuhmu apa ora eneng butuhe ndang Bali. Kok sik? Durung ilang kangenku lan durung iso niti priksa nglawan si Adi. Aku ndek gawean. Gaweamu apa? Babat Wonomarta. Yen kowe babat Wonomarta tegese kowe nglalu. Nglalu piye? Kowe ora arti yen to iki papan dununging jim setan priprayangan. Iki papan dununging berkasaan kang doyan mangan daging sarta ngombe getihing menungso. Aku ora peduli. Bangsa menungso ora kalah karo bangsaning jin setan sing kudu asor ki bangsaning jin setan priprayangan. Epeh kedoane ngatasi aku menungso kalah karo bangsaning jin setan priprayangan kowe minggato.
Dadi si Adi tetep bakal babat mestine kaya ngono. Yen si Adi babat Wonomarta tak ewangi ora sudi lho. Kose to. Aku ki duwe niat apik ngewangi karo si Adi. Wono iki lak tak babat ya babat dhewe. Ora kelakon ya tak lakoni dhewe. Apa ora entuk aku ngrewangi lawan si Adi? Ora entuk. Dasarmu wono iki kelakon dibabat, monggo kowe ngrewangi karo karepe Bratasena. Tanmu lunga sesuk kowe kandha karo kanca kiwa tengenmu. Yen Bratasena mukti nang negara Ngamarta utawa ning Wonomarta kelakon dibabat. Merga saka nggonmu ngrewangi, aku wegah keputangan budi, aku wegah mutangke budi. Wis bali yo. Aku ora duwe niat kaya mengkono, pamrihku tulus lahir batin mbelani lawan si Adi. Tulus lan urane menungso ora bakal bisa dijajaki kaya jerone kedhung lan laut. Kula minggato. Lho, kowe ora percaya karo penggalipun Kakang? Lagi pisan ketemu kok kon percaya. Selagine wis rawuh pirang-pirang taun wae. Isih iso diapusi. Isih iso tumindak ora prayoga apa meneh lagi sepisan ketemu. Apa aku percaya karo kowe? Wah, edian bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono wangkote ngatimu. Yen ngono si Adi ora ngeparangake pun Kakang mbelani. Wah, terus kowe bali, aku mau bali. Umpama aku mau bali, kowe tak jiat. Yen kowe mau bali, kowe tak rudha paripeksa tak kon bali. Lho, apa kira-kira Bratasena kuat lan kuwagang rudha paripeksa karo Anoman? Wah. Lagi ketemu adine lanang wis ping pindho nyilakake wong tuwa. Sepisan kowe njotos karo aku aping pindho ndugang karo Anoman ya. Wong tuwa kaya aku kudu sabar. Bratasena jroning kagol kagelan ati ning pun Kakang nanging rumangsa isih gedhe tresnaning pun Kakang lawan sira Yayi. Lan manteping atiku dene aku nyumurupi marang adiku ing duwe wewatekan kang kaya mengkono. Gunung Waja pambekaning adiku Werkudara. Bratasena tak jampangi tega larane ora tega matine tak kandhani. Melayu eneng opo aduh Gusti Patih sapu jagat kedrawasan kepiye nalika kula jagi wonten tapel wates negari ing Wonomarta negari bangsaning Jim kedadak wonten manungsa ingkang wantun ngrisak pepasrening negari Ngamarta. Candi dipun rubuhaken, beteng dipun jebol, tata gelar ngrubuhaken reksa ingkang ageng tuwin glundhungaken watu nanging jatosipun menika ngrisak dhateng pepasrening Projing Wonomarta. Ladala. Gugu karepe dhewe soroh nyawa sumuk nyawane wani bebeda uripe bangsaning Jim. Jim darat nganti wadya kula sak cukupe rangketen satriya mau non ngestaken dawuh nyuwun pamit Gusti Patih.
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ronanggono magawe gelari rawang ladalawo lawasis waskiteng esti ngerti karo glibeting bangsaning jim ana wujudan tak waspadake tak kedhepke cat katon cat ora kowe bangsaning apa wah ladala aku bangsaning jim sing tunggu Wonomarta kene Raden kowe sapa Satriya Satuarga Raden Bratasena ya kowe sapa jim Damdarat ya kowe ora ngerti yen to kowe ndukiri watu ngrubuhke wit mau jatine kowe ngrusak pepasrening negara Wonomarta ya negara Indraprastha sumurupa den iki negarane bangsaning jim kowe karo aku urip yen bisa aja nganti padha ganggu li siji lan sijine aja nasak-nasak uriping bangsaning jim kalah prabawa karo bangsa menungsa kowe kudu lunga saka Wonomarta kowe kudu lunga saka Wonomarta lah sumuk nyawamu sak suwene iki ora ana ingkang wani mlebu telenging Wonomarta lah kok dadi iki eneng wong soroh nyawa kowe ora bali tak kroyok bangsaning jim lakon dadi panganing bangsaning jim kosok baline kowe ora gelem minggat sak kancamu aja takon dosa aku yang bakal nyingkirke gaglak limpamu parat